Niki sareng kalian jaranan campur sari Putra Birawa. Asli saking Sidem Gondang. Dipun cawasi monggo Kang Mas Tris, Mas Budi. Jengke rengunipun ngaturaken. Nggih. Kali nunggu jaranane siap lho Mas. Nggih, nika sakniki tasih ngasta busana wong ayu. Nggih. Ngaturaken dulu sing dalu Mbak Kayen. Sopo neh iki? Monggo ditulis ya. Sepi tanggapan ya mesti rasa. Oh, selo lho Mas Tris. Selo. Jenengan pripun selo niki tanggapane? Alah, padang tanggalane. Padang lek kula nggih alhamdulillah niki nggih sami padang. Piye padang jinglang? Nggih tanggalan mboten enter sing bunder. Sing penting wayah BRI ne iso. Oke, ya ngono wae. Ah.
Mocil. Piye? Tibukane Mocil piye saja. Menak. Ya kepenak. Menak. Iki cah laris. Anu gadikan iku. Gadikan ta iki. Apa-apa iso niku. Apa-apa iso. Ya ngiwa ya nengen. Sabet ki wontenen pinter deh. Adol-adol pinter.